Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu wassalatu ala man istahaq. Ilahi anta maqsudi wa ridhoka matlubi. Masih pembahasan tentang kitab Tanwirul Qulub halaman 410. Qolal musanifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bingulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi fadlil awliya'i ing dalem mertelaken keutamaane pira-pira wali. Wasubuti karomatihim lan tetepe pira-pira kramate aulia minal kitab saking kitab Al-Qur'an, ditulis wonten ing kitab Al-Qur'an, was-sunnati lan tercatat di dalam hadis. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la haufun alaihim wa lahum yahzanun. Niki wonten ing surat Yunus nggih. Alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah dzalika huwal fawzul azim. Ala ngertiyo sira to eling-eling anna auliya Allah, temen satune pira-pira waline Allah iku la haufun ora ana wedi ku maujud alaihim ing atase pira-pira waline Allah, walahum lan ora ana utawi waline Allah iku yahzanuna wong kang padha susah-susah kabeh. Niki cirine tiang ingkang dados waline Allah Subhanahu wa taala. Iki punika yang pertama tidak punya rasa takut kejaba kepada Allah Subhanahu wa taala, baik dalam kondisi kekhawatiran terhadap dirinya sendiri saka ancaman misal badhe dipun bejahi, nggih piyambake mboten takut, mboten wedos, atau ancaman terhadap marwahnya piyambakipun nggih mboten wedos, diturunkan jadi ketua. Nah, piyambake menjabat ketua RT. Ya. Masyarakatnya gak terima, terus kemudian diancam. Nek sampean gak gelem ngene, nanti saya turunkan. Lho ngene iki sing dadiaken bendune Allah. Dia tidak takut hartanya habis, tidak takut orang semuanya lari. Niki nggih cirine wali. Kaping kali walahum yahzanun, mereka juga tidak susah, tidak sedih hati. Baik piyambakipun dalam kondisi rizkinya bertahan sempit atau justru malah menjepit. Gadah duit nggih mboten susah. Mboten gadah duit nggih mboten susah. Wali-wali Allah niku nggih sama sekali tidak ada ya kolerasinya dengan babagan dunia. Jadi duit kali mboten duit nggih sami. Sebab nggih sami-sami mboten butuh kalian dunia. Kemudian di ayat seterusnya alladzina amanu wa kanu yattaqun. Oh, lahumul busra nggih. Benar, lahumul busra fil hayatid dunya. Lajeng wali-wali Allah nggih tentune tiang yang beriman dan bertakwa.
niki maksudnya nyarengat. Wali Allah kok gak sholat, gak puasa. Nah, kecuali memang mereka ditutupi. Dene ono wali Allah sing ketinggalan mboten sholat, mboten puasa nggih. Kita prediksi dulu apakah dia penduduk di tempat kita, mungkin piyambakipun niku musafir. Nah, sholatnya mungkin bisa dijamak, kula jenengan sembut ngertos. Tapi kalau tetangga kita dari dulu nggak pernah sholat, nggak pernah sarengat, jik-jik nggak pernah ngaji, ngomong dadi waline Allah, utawa cilike yo ngaji, ning ora tau sholat, ora tau zikir, ora tau puasa kok ngaku waline Allah. Niki nggih sepalanga kula njenengan sedaya mendel mawon lampun. Suudon kok bener. Lah husnudon kok wali Allah. Mboten iman kalian mboten takwa. Syarat wali niku syarat tiyang badhe mlebet hakikat nggih. Kedah wonten sarengat lan tarekat. Mula alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ingkang nomor sekawan wali Allah menika ya, akan selalu dalam kondisi kegembiraan. Mboten tahu susah, mboten tahu sedih. Dia begipun menika gembira di dalam kehidupan dunia. Bukan berarti menikmati dunia. Ya, gembira keranten piyambakipun menika bersama zat yang menjamin, yang maha asih punika Allah. Sehingga piyambakipun tansah iso syukur kalian Allah. Kehidupan di dunianya niku piyambakipun disambut dengan menikmati apa adanya. Uga piyambakipun ugi mangke angsal kabar gembira di akhirat nanti. Di mana dijanjikan wali-wali Allah nggih benjang tempatipun wonten ing tempat ingkang sangat gembira inggih punika swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Niki Imam Musonef memulai bahwa kalimat ala inna auliya Allah kangge bikak tentang perwalian. Wa qala ndika sapa junjungan agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna min ibadillahi ibadan. Inna min ibadillah, teman satune iku saking pira-pira kawulane Allah, ibadan ana pira-pira kawula. Ya bituhum kang kepengin ing dadi ibadan sapa al-anbiya para nabi wasyuhada ulan pira-pira kang mati syahid. Ada sebagian hamba Allah yang sampai nabi dan para syuhada pun ingin menjadi seperti mereka. Kila man hum ya Rasulullah. Kila ditanyakan man hum, man siapa hum utawi ngibadan ya Rasulullah, la'allana tuhibbuhum. Menawa-menawa kita ikut tuhibbuhum bisa demen sapa kita. Hum ing mengkono ibadan. Siapa mereka ya Rasulullah? Barangkali kami bisa mencintai mereka kalau kami itu tahu atau kalau mereka itu bisa diindikasi. Kala jawab sapa kanjeng Nabi, kaumun tahabuna binurillah. Kaumun ya kaum tahabuna kang padha asih-asihan sapa man binurillah kelan cahayane Allah. Min ghairi amwal saking tanpa pira-pira bondo wal ansab lan pira-pira nasab. Mereka lah yang cinta karena Allah. Bukan cinta yang backgroundnya karena satu alumni, satu alma mater. Cinta yang backgroundnya karena sama-sama pengusaha. Cinta yang backgroundnya karena sama-sama ningrat. Itu bukan. Sama-sama komunitas. Itu juga bukan. Tapi cinta yang karena semuanya itu di background di dalam hatinya karena Allah. Ya cinta kepada dia yang lain. Karena dia yang lain adalah orang yang dekat dengan Allah. Sehingga ia mencintainya agar ia bisa lebih dekat kepada Allah.
Wujuhum uti pira-pira wajah kaum iku nurun bercahaya. Ditilengali raine nggih ada cahaya. Ya, sehingga panjenengan seketika ningali piyambake sing keton niku sanes duwite, sing keton nggih sanes gantenge, sing keton nggih sanes jabatane, sing keton nggih pangerane. Tiang kok dideleng jenengan kemutan Allah niki berarti tiang menika wonten nurullah. Ya. Berarti tiang menika nggih bagian-bagian daripada wali Allah. Wa hum ngalamana biro min nurin utai kabeh mengkono ibadah niku ngalami mimbarin tese mimbar min nurin saking nur. Benjang tengah akhirat mereka di atas ya kaya teng mriki nggih habiban lah ya ono habib ono para kiai. Mimbare benjang niku bercahaya di akhirat la ya khafuna idza khafanas ora padha wedi sapa ngibadan idza khafana likane wedi sapa anasu menungso. Nah tiang niki mboten gumunan. Wong pancen tiang menika niku ngerti bahwa sedaya menika kekuatan yang wonten, kejadian yang wonten bukan dari kekuatan dan kejadian makhluknya, tapi kabeh settingane Allah. Paham betul. Walayang zanuna lan ora padha susah sapa ngibadan. Idza khazina nalikane susah sapa anasu menungso. Ya meskipun pun hidupnya stabil di saat manusia labil, kurang sandang pangan, ekonomi pailit gara-gara pandemik, pun ribut mriko mriki, mbok mboten ngaten, mbok mboten niku, mbok mboten neka, akhire uripe neko. Rawahu nyeritakan hu ing hadis sapa Ibnu Hibban, Imam sapa Anas Imam Nasa'i wa Ibnu Hibban dan Ibnu Hibban nang di fi sahihi ing dalam sahih Imam Ibnu Hibban. Perlu diketahui bahwa setelah kenabian atau setelah kerasulan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika mboten wonten malih nabi, mboten wonten malih rasul. Sebab Kanjeng Nabi menika khatamin nabiyyin. Maka kita harus tegas kepada orang yang mengklaim atau mendakwakan dirinya sebagai nabi, niku adalah kafir. Sebab Kanjeng Nabi menika akhirul anbiya. Nah, Allah Subhanahu wa taala di dalam menetapkan nabi niki membekali dengan bekal yang luar biasa. Yang kadang dibuat di luar nalar manusia, di luar kekuatan manusia yang disebut dengan mukjizat. Niki bekale para nabi. Nah, nabi sampun boten wonten, mukjizat niki sampun dipun tutup. Mila Allah Subhanahu wa taala niki menganugerahkan kepada manusia dengan anugerah ingkang sanes nabi, tapi anugerahipun menika anugerah kewalian. Ya. Jadi Allah mengangkat manusia yang dikehendakinya niki sebagai wali, ya, sebagai wali. Nah, Allah menika membekali kalian para wali niki nggih ingkang dipun wastani keramat, ya, keramatul aulia, nanti dibahas dalam pembahasan setelahnya sebetulnya. Nah, keramat ini merupakan kejadian yang luar biasa juga kepada seseorang atau kepada wali, kepada seorang yang tidak mendakwakan dirinya sebagai nabi. Ya. Nah, keramat aulia yang Allah berikan niki dapat berbentuk ijabahnya doa, nek ndonga niku cespleng. Kaya sinten nggih? Syekhuna Khalil niku nate, Pak. Ya, nate dipun sewuni kalian masyarakat. Niki ceritane nggih, tuku fiktif, tuku leres boten pati paham. Nah, cara ngene kula nggih, tiyang ingkang kaleres nanam duren.
Tapi setiap duren niku mateng ical. Yang menika sowan, Mbah kula niki gadah duren kok colongi tiang terus. Lah kalares Mbah Khalil saat niku siwek mulang nahu babipun fangil. Ya. Murang nahu babipun fangil. Ya tiang menika nyuwun donga kalian Mbah dipun paringi donga niku namung kalimate nggih koma zaitun. Koma ngatek sapa zaitun zait. Wis iki dislempetaken nang wit durene. Temenan kondur saking nggone Mbah Khalil Bangkalan kertas menika dipun slempetaken sonten-sonten do enjing-enjing. Tiang sing nyolong niku nggih namung tengerku ngadeg mawon. Nggih ngadeg mboten saged mlampah, mboten saged melajar. Begitu piyambake pengduren setunggal, ngadeg mboten saged bergerak. Utawa sing cara bahasa Inggris ya kena kami tunggeng ya, kena kami tunggeng. Dan iki di antara keramat walinya Simbah Khalil Bangkalan menika ijabatud doa. Ada juga yang keramatnya dengan kemunculan makanan ya, tanpa sebab usaha, tanpa sebab yang jelas. Ini juga ada hubungannya dengan doa seperti wali Jabal Haban. Niki nggih dicik-cik muncul panganan atau kemunculan air dalam kondisi ingkang susah. Atau ada lagi yang sifatnya toyul ardi, menempuh jarak yang tertentu dalam tempo yang singkat-singkatnya. Dan macam-macam. Ada yang selamat dari intean, ada yang bisa mendengar petunjuk dari hatif atau suara tanpa rupa. Ya, niki keramat-keramat para wali. Sebagaimana Abdul Qasim Al-Quraisy dalam kitab Risalah Al-Quraisyah. Nah, keramat wali menika ada yang memang diangkat di dalam Al-Qur'an. Mula teng kitab niki dipun ndikaken fi fadlil auliya'i wa subuti karomatihim minal kitab. Ya, ketetapan wali, keramatnya para wali di dalam Al-Qur'an. Kita mengertosi dalam cerita yang indah di dalam menjelang kelahiran Nabi Yesus niki ibunipun Maryam niki ketinggal atau ketahuan ia menjadi wali sebabnya piyambakipun menika angsal makanan yang di luar musimnya. Zaman biyen niku ora ono COD-an. Dudu musim mangga, utu musim pelem kok. Piyambake ono panganan pelem nang sandinge. Tidak ada musim anggur, kok ono anggur mawi anyar. Ya, dan ini keramat yang diangkat di dalam Al-Quran. Atau keramat Ashabul Kahfi, tidur 309 tahun. Turu kok 300 tahun. Dan ini lah keramat. Turu telung dinamon geger sampun bengkek sampun lara macam-macam. Ini 309 tahun. Atau keramatnya Nabi Khidir. Keramatnya Nabi Khidir diangkat dalam Al-Quran. Rekolo Nabi